jenenge ya sak iso-isone Kang Gareng sing baku kabeh pun wayang ki bisa ditampa ana sing seneng cerita ya nyenengke sing cerita ana sing seneng hiburan ya dipinangkani karo pesinjar-pesinjar sing ayu uga ana sing seneng bab keterampilan sabet ya sak iso-isone sak gaduh-gaduhe Kang Gareng ning nyatane temenan lho to primen bareng iki nyung kolaborasi karo liyane penontonnya kayak ini gara-gara orang bubar tepuk tangan gak penggemar wayang nang daerah Gonggong senajan ternyata dengan nanti jebol ini orang masalah kok para penggemar tolong tonton tekan bubar ya penggemar ayo ini bubar emang biasanya nggak tanggapan umum ini kan bubarnya tengah kamar ini tengah lapangan ki bubarnya kok jam 5 kurang 2 jam ya sing baku sak iso-isone nek wektu iki digunakan dengan sebaik mungkin. Nika ya bener nyong rumah samarem banget temenan. Nggih, kolaborasi ya lantarane partene Nasdem tangan buat Nasdem. Sak ora-orane Nasdem wis memberikan ruang dan waktu kanggone para seniman padha diaden lan berkolaborasi Kang Gareng lan Kang Dawa. Oh iya betul. Ya acara hari ulang tahun Partai Nasdem 14 tahun ini ayo ini orang bisa ketemu karo siliwane ya lehku kepengin ketemu karo panjenengane pepundenku Kang Gareng utawa Kang Niko iki nuwun sewu ora mung saka YouTube kapan yo bisa selawung nyatane bengi iki yo lakon aku nyambung silaturahmi karo panjenengane alhamdulillah Kang aku arep takon lagu-lagu sing jenengan pinangkan iki mau lagu-lagu khas ngendi lan judule apa wae. Angger mau sing pertama betuk wis yen betuk ana ing wetan wis kulino terus sak banjur iki mau megot wis ciri khas Banyumas. Megot. Terus apa kuwi kan? Megot yang gambar nang lengger nang ngritik megat jogetane dadi jogetane ya terampil pengendane ya terampil main bisa ya terus rangga sinden jadi mau berarti kayak gitu dibutuhke goyangane sinden tibae sinden iki rondo ana sing rangga ya ora kabeh ning nyong critani lho pripun sinden ku asal rangga pripun iki carane ya kualitasnya jadi naik penggemarnya tambah akeh ngomong ketembungan janda semakin di depan ya iya setorannya semakin lambat ya aku yang dari sinau bareng Kang Dawa kalau ada lagu Ronda Sinden ya Ronda Sinden jalan apa kan kemarin itu kan seneng karo lagu sih kan urung metu bali kok ya iki kok mbok metu borai tetep balike nunggu terang kok ya iya lagi nyong presiden sih kan bersahabat ki bintang tamu simpen itu asal siku tuh atensi karo para penonton sing nonton rasanya kayak ngurung kurang bong mbak aku ditepungke saka sisih tengen kae sapa wae kan paling tengen kanan iki takon dewek dulu dewek bakal ngerti Indonesia belum Ini sing dalu Mbak Mas Dalang. nggih Mas Odu Dedek ya boten apa-apa. Dek gemes ngono nggih. Paling asma sinten Mbak Yu? Nggih, nami kula Trisni. Trisni. Nggih. Wah, jelas kuping-kuping nek ujane krungu Tri. Mbak Trisni saking pundi, Mbak? Kula saking Trikutul Lowore. Ora wong-wong. Nggih. Wah, bapak riyen sering kenal wong Wah, saestu. Berarti sampun bangun derek. Budi wonten kelados wonten mriki Sekar Bima. Ampun. Nah, termasuk kawak nggih. Nggih, kawak. Nah, mula ya kawak ya gedhe semono. Nggih, matur nuwun. mereka punya baboneng sinden Oh, babonane sih. ya dia ini si meni
Kono wis ndure-ndure nggih. Matur nuwun, Mbak. Lerek mangitan linjing-linjing. Ah, ya, sing nampak Sunda. Ye, sebenarnya. Wah, Asma sinten Mbak Yu? Lagi Kati Wulandari. Keti. Kati. ini kan memandang benteng dari catering jadi Ken. Orangnya orang lah. Mbak Kenti. Oke. Wah yo, iki mau banter ngono, batu salah. Mbak Kenti. Ya Allah. Ganti niku sih sing terkenal cerete beda. Mula kok boleh cocok bae. Cara ngerti cara Jarak ya ada. kerembung Oh iya. pada baik. Kendi. Kendi. Ye. Saking pundi, Mbak? Kalau saking Banyumas, Sumpyu, Sumpyu. Banjar Panepen. Oh, nggih nggih kula minati mireng Sumpyu niku nggih. Oh iya. Tanggane buen. Oh, bener. Tanggane bersih jelek. Oh, tanggane dalang dipulung niku nggih. Oh iya sing nyemplung gedung. Bilang kita ngomong gripo. Wah, dan sang nom ki saiki pengine viral sih. Ya Ini iya. apa-apa, paling tidak kita punya generasi muda yang menginformasikan bahwa wayang kulit ini dilestarikan. Sebenarnya beda lupa. Tak berlima mayang nang pereng kali barangkul kayu terus nyemplung terus. Moga menjadi sarana. Sarana usaha. Matur nggih Mbak iki nggih. Kenti kentulah. Kopi. Kenti. K, pakai K. Kenti. Iya. Kenti. Udah Artinya apa? Orang ini bawa hujan ini marai bingung. Kupingku sing seliwah. Nggih, kula nggih rada bubel kok ngarep. Pada bae wong kenti ku adur kopo kan ada pada beda kacau. Nggih, matur nuwun. Lerek-lerek manane ta meleh. Apa? Itu jendalu wajar. Ini iki malah ngendake taruh iki ini. Bareng aku sinten Mbak Yu. Kami keluar ini. Rini. Iya. Wah, balik saking pundi? Cilacap. Oh, Cilacap mawon. Nggih. Balik bisa kambangan pundine. Pulau nasi kilen. Oh, ngilen. Nggih. Aduh, ngilen iki koyo kleru babi apa iki kok. Telepon. Kalau dok piye lho. Nyulon ngilen kok. Lah, marai anu Ini ngaler gidel. Wah, nggih. Sampun bangun dari sekarang Bima, Mbak. Sambung. Sampun. Status. Masih perawan. Loh, perawan. Perawan. Ning jahitan loro. Cerita 16. Oh, oke, pola oke. Matur nuwun nggih, Mbak. Lanjut. Ya iki sembodro iki anggere batuke ngono. Omongane sithik ning malah mandes. Lu sedalu, Mbak. Sudah lalu masalah. Ini paling aku sinten. Pulau Irma Dwi Sulistiarini. Irma Dwi Sulistiarini. Saking pundi? Pulau saking Cilacap Nusa Kumprit. Nusa Kumprit. Iya. Sampun bangun dari Pak Eko. Sampun. Oh sampun. Niki Irwan niku adine pengendang wedok sing jenenge Firda. Oh. Sing kondang ngendang karo ditakoke wae apa-apa. Pape. Ya, Pak, kuwi karo gede-gede. Baru itu gede-gede. Niku adine niku. Dine raine. Apa jenenge Pak Ayu? Firda. Oh iya, Firda. Ya, matur nuwun, Mbak. Nah, begini iki. Wah. Paling aku sinten lho, Pak Salon. CBL. Lagi tok. Iki sedalu. Injing agar-agar syuting dalu. Paling aku sinten Mbak Yu. Ayu Hijafimuti. Ayu Hijafimuti. Hijafimuti. SPD. SPD. SPD ning ora gelem muda. Oh. Kepenak ngundeng Mas Jawa. Lah, hati-hati lho, Mbak. Apa itu? Biasanya sing perkara penak-penak iki ajeke ora iso disape. Ora iso dilereni. Oh, Jadi nggih. saking kepenake nanti lali produksino, nanti kepenakan iki, Mbak.
Nggih. Yo saurane sampean SPD ini menunjukkan bahwa sinden kuwi grite mundak gitu. Tepuk tangan. Tangan. Sopo ngerti sampean ku anu diangkat ASN gitu. Sing kakung seniman, sing putri ASN gitu kayane lumpuh. Kuwi yang sugih, lanange ora dapet duit, pegat. Ya ampun. Boleh ganteng sih kau. Setia. Oh iya, tak kira Niku pacare sing ngendang. oh pasare sing ya. Tembe PDKT. Oh PDKT. Kulo ki sing di Kumasari iki wae. Tolong. Iki sami lah. Ya, ana bedane setitik Napa? aku teh. Oh tak kira kapasitasnya. Matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, lanjut lah mboten ketinggal iki. Walah. Paduke. Waduke. Kena goblorotan. Paling asma sinten, Mbak? Jenenge kula Nggih. Sikus. Sikus. Iya, Sikus apa tikus? Sikus. Tikus. Pasare ijining tik mah. Kok iki mere? Ya wayang iki mau ning kebunan yo. Iki dalem saking pundi, Mbak Sikus? Saking Cilacap. Kok Cilacap? Ngerti Cilacap Rika? Hari iki ngerti. Selarang ngerti? Ya mbuh. Angkat diamperna ya ngerti. Papan diamperna apa primen? Takon aring kang bawor ya, kang Kang bawor ngendi Kang bawor? Ya pakai Kang bawor ngendi Kang bawor? Konesiku sapa? Iya ngendi Sikus. Konesiku nang aring Cilacap piring wetan desane Nusawangkal. Nusa Wangkal. Nusawangkal. Nusa Wangkal. Oh mula kok kandhangane Wangkal iki. Oh iya angel ngomong. Status. Status perawan. Perawan. Saestu. Dodo. Saestu. Temenan masa kebelek kan. Sapari mulane betah boleh ninggoni karo dalang iman luwe kuwe. Oh, tesih perawan. Si perawan wong dalange pe bujang ya si dene perawan. Oh iya, napa keso anak dalang? Kulo, Nggih. aku urung sekolah disi. Sekolah dhisik. Iya. Karena dalang bujang maning Anak kabeh. dalang ora gelem to? Ora gelem. Tiasa tak gomuli ning Solo iki mau. Wah. Tapi harus mampir kali tengah orang. Ya ora apa-apa. Mas Sabto sing disi. Iya, wis apa wis khatam marane pondok pesantren Kali Tengah. Dino wisa ora buka. Iya golek liyane. Matur nuwun Mbak Sikus nggih. Nggih, mangga. Wah, endi manggane? Maksudnya mangga lajengaken. Oh, iya. Sebelah nyong. Ora ngerti. Ya sih dari istimewa lho Mas. Pripun? Hari penonton hafal banget. Oh nggih. Aku ini bujang sing serawus apa. Sing wis rawu sinten mawon Mbak Sikus? Sing rawuh. Wah, niki luar biasa. Apa? Tublek-blek rapet jipet blos ora ana bolongane. Ora ana bolongan. Ora ana sing ana bolongane nyong. Remen-remen. Maksudnya sing ana bolongane endok kiye kuping, Oh, iya. irung, mripat, terus ki apa jenenge? Cangkem. Utu. Ini. Ya tutu kopi lagi gue. Oh iya. Dia tutup ya. Ya ibu putri maksudnya. Ya cocok karena ya. Ya mau warna-warna jan. Seneng banget dong Rika seneng ora? Mana? Kalau Rika mau karo siapa? Ya maksudnya seneng kalau diaturin nang kene. Oh iya. Oke. Ya terus kalau bisa ngatur dhewe. Maksudnya ditinggali, Oh, didhawuhi. Nggih. Siapa bae Mbak diabsen di sini? Niki luar biasa saking Barlimas Cakep alias Kebumen, Purbalingga, Banyumas, Cilacap, Banjarnegara mereka katang nang rawuh lho. Tepuk tangan sukses pagelaran malam ini. Aja hujan ning ora dadi halang. Leres nggih. Seneng anggere penonton wayang ini ku akeh. Nggih. Sindene ayu, lampune kelip-kelip ngono ki sing mayan ya semangat. Semangat. Wingi niku rek ning bersih desa Mbak Sikus. Dalam. Wayangan ning bersih desa tempat daerah Klaten. Guyuban jarang kene. Nggih guyuban ya. Iya. Wis gone sempit. Sindene sing mangkat siji tuwek goro atuk. Terus kire mason dadi kene surup toto pitra masem. Iki opo iki ambune? Aku sindene menggo. Nggih, Mbak Sikus sinten mawon Mbak sing sampeyan rawuh ngelih sing Mbak? Niku saking Banjarnegara nggih kata Pak Kades Gelang, Pak Kades Rakit, Pak Kades Jalatunda ugi saking Pak Kades Mandiraja menika nggih kata ingkang rawuh nenggani panjenengan ugi Mas Eko. Mana Mandiraja? Iki penggemare niku Bawur
Mania nggih kata anu ki saking Lempang Mandiraja saking Cilacap kesugihan Pak niku Pak Slamet ki sampun maringi jajan ten sinden matur sembah nuwun. Jangan sinden ku pentas ora kuwatir. Umpamane suguhane ya wis lancar nih kadang-kadang penontonnya pada nih kok ngejajal. Leres nggih niki diparingi keplak walu Ibu Nanik. Nah, nggih Keplak sekali. walu Ibu Nani. Nggih saking Getasan Kabupaten Semarang niki matur sembah nuwun. Semarang. Nggih, Sen. Saking luar daerah mau ki katengan rawuh ki Mas Pedro. Nggih, pundi mawon. Para kepunden mau menika. Nggih, nggih. Sampun ngaso. Nggih. Pun sami sare iki. Nggih, mbok menawi tasih streaming. Oh, Leres. Yang penting kan beliau tetap marun dong penontonnya betah. Lah, Acarane lancar. nah, sing disuwun niku barokah kala pandungane para pamirsa. Amin. Semoga semakin konsisten membawa arus perubahan. Tepuk tangan. Lajeng sinten mleh mboten, Mbak? Ugi menika ingkang streaming wonten salam Mas Bawor. Salamnya saking jinten. Romo Kiai Hanafi menika ugi streaming. Oh, Gus Hanafi. Iki leres. Oh, Salam bisa. aku jenengan. Oh, nggih wau WA sini ajeng sowan mboten saged. Nggih. Gus Hanafi. Bapak sponsor jenengan Sing monggo. Purworejo nggih. Nggih. Terus sapa meneh, Gus? Saking niku ugi penggemare Mbak Wiwin niki nggih kata kadosta menika Pak Dagan Pari, Pak Lasa mriku nggih saking Cilacap tepi-tepi nggih rawuh. Aja kowe paksa ngidi, ugi Bu Angel Mbok Billy, Pak Sapari, Pak Darno, lan ugi Angel Pak Trisno gawe nang gong. nggih Pak Tisno, Mbak Darno, Pak Rusikin menika nggih rawuh. Lan ugi Pak Rito Rangka kalian bahasa ijo juragan tahu menika nggih rawuh. Samuel. Sama nih sinden kok capil jane kok. Apa? Maksudnya nyong banget senangnya sering diperiksa saben dina. Iya, dadine sebagai ucapan terima kasih timbal balik nyong. Aring sedulur penonton. Ya, Bu, ya. Iya. Beda pucah ora iso nyawang terus. Oh, streaming ya. Orang mau penggemar seniman gak ada sing rawu. Nggih. Penyiar radio Dalang Immanuel rawu. Mas Dalang Wahyu saking Mas Wahyu kok Saputra kan Cilacap ya rawu ki kalau hubung gemare panjenengan karo Mas Bayu Haji barang. Oh, ngoten, Makin ngoten, panjenengan rawu ngene jan temenan dalang-dalang kene akeh banget iki padha umpetan nang isor kita. Pun kowe didongake sehat selalu gitu. Nggih. Sinten malih tasih? Pos cembuk ugi menika. Lan ugi Pak Minggu Juragan Martabak Soponyono, ugi Mas Dalang Rohman saking Nagaraji, Pak Suburawalo menika nggih rawuh. Sing luar biasa sing streaming sih 1600 penonton. Ono sing diliki. Nggih. Jajal apa? Tetesan iki nggih. Ning saestu kok channel Ki Eko Suwaryo niku pancen iki minded. Minded. Tasih malih napa sampun? Tesis sebelah kula niki gentosan. Kedosan. Lanjut. Wilujeng Jendalu, Mbak. Nggih, jenenge. Waduh, ki model halus iki. Iya. Ini iki cara cah cilik ngono njuk dipang. Ini lagi mode kalem. Oh, halus. Niki plat R, Mas. Era pundi, Om? R Banyumas. Oh, Banyumas. Lho kebumen. Oh, Kebumen. Paling asma sinten, Mbak? Nami kula Wiwin Setiawati. Wiwin Setiawati. Nggih. Saking Banyumas, anu Kebumen. Kebumen Role. Oh, kele. Sampun dangu derek Sekar Bima. Alhamdulillah lumayan. Tapi termasuk kita sih ya. Oh, terus enggak. Niki Boten napa-napa. sing viral niki. Oh, dari viral. Pun viral. Oh, nembe viral. Nggih, nggih. Wah, kudu viral niki penggemar lah wong kalangan napa mawon. Asal ana wiwi nembang grigis yo. Rigis. Udane terang. Saestu kok. Sindene nggo perbawa halus, ayem iki saya adem. Iya. Kelihatan dewek, Mas. Lanjut. Lah, nggih. Terus dalu. Oke, Jendalu. Paling asma sinten Bayu? Nami kula Deska Pramudia Sekar Hapsari. SSS. Desa Sekar Deska Deska Pramudia Pramudia Sekar Sekar Hapsari. Hapsari. Di dalam saking pundi, Mbak? Saking Pring Butul Rawa Kele Kebumen. Pring Tutul. Nggih. Wah, akeh-akeh karo rawa kele. Kula kinten sampeyan niku Mbak Lucy Brahman lho. Babuke mirip. Nggih.
Hah? Saudara. Oh saudara. Saudara jauh. Ya ora apa-apa. Sampun dangu derek sekar Bima. Sampun. Wah, iki mesti sampean dedengkote mriki. Jemput. Lah, Udulah. lah, Sejene iku loro trimo sing duwe. Sing bau reksa. sing bau reksa. Dadi asalane duit kurang nikah sing jengkel. Yo berarti anu sayang kali rombongan kok. Oke, Panitia sinden. Panitia. Pokoknya ada kekurangan harus direkomendasikan. Iya, iya. Lapor nikah. Oh, sing lapor ya berarti aman yen perkara lapor-lapor sing nggo piyai putri niku aman. Sik nanjake Mbak Sikus sing jare kata penggemare Oh, iya. Gara-gara Kang Bawor. Sikus maine kon ngibi. Iya, aja nembang sing nembang liyane bae. Ya kan ngibing ya gelem kok. Nyo yang ngibing. Ya siki sikus karo kae ya. Lagune sing jaipongan bae ya. Nah, sip. Senggot. Sik. Sikus jaipongan karo kene gunung. Lima. Baiklah.